Mengke sampun titiwansinipun manten kajemokaken mangke ngode dumateng kadang-kadang saking papat songo campur sari mangkaten ya. Wah suaraku sing nyasar sih. Sebanun ora apa-apa. Pancen pancen ya rumba-rumbu ya nok. Nggih. Gandrengan kadang ya macul, kadang ya nduh telo. Lek aku ora, Mas. Cek. Lho. Lah kok suaraku kaya bakul jamu. Cek. Nah, Pak Ibu saking kadang tamu ingkang sampun nampi pasugatan monggo dipun rahapi pasugatanipun kanthi laos ingkang ecolan sing eco sakabaripun sik nggih ya tak totone lur iya sik sabar dulu ya. Ya kok eram to ya nggih terima kasih. Jidolala. Nanti ya gilirannya kene ya sik ya sabar sik ya kena ditoto donan yuk monggo satu lagu dulu dari teman-teman papat songo campur sari terus nanti luka hati luka diri spesial habis ini ya nok ya habis satu lagu ini siap nanti dituruti dari teman-teman Mas Manten ya teman-teman dari Mas Wahyul Mukminin terima kasih monggo satu lagu dulu dari teman-teman papat songo campur sari makaryo sesarengan kadang saking PNT Professional Audio terima kasih monggo. PNT apa tuh Mas? Panut. Oh panut. Jenenge panut. Oh. Jenenge panut brewok. Pak Panut. Ya. Ya monggo Bang Ayu. Ih, kanggo apa ra iki? Saking kadang tamu ingkang sampun keparang kondur. Wilujeng kondur. Menika ngaturaken Bapak Wilujeng kondur, Ibu Bapak matur sembah nuwun rawuhipun, saha matur sembah nuwun gegaranipun. Lanjut Wong Ayu. Nggih. Gek jemuk, monggo. Lah niki lho, Bapak. Rawuh ngoten. Wong nggih, Pak. Monggo. Oh, sampun nggih saramban iki sudah ya Mas Teko. Belum. Oh, belum. Terus luka hati luka diri urung teko iya. Iya kok. Neno mangga. Layan anakmu nangis. Hatiku
Iya. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Nggih. Memenuhi permintaan lagu dari konco-konco manten ya. Kalau mungkin nanti luka hati luka diri nggak ada, diganti saja ya. Jane nyang opo to cah? Ya wis, ada yang mau nyanyi duet? Silakan, ayo sini. Raisa dulu aja. The Real of Dangdut dulu. Monggo, luka hati luka diri ya. Aku butuh biaya gitu. Baik, browsing dulu matur sembah nuwun dari teman-teman mempelai putra nggih. Matur sembah nuwun saderepun jemuk mereka atau paring pasugatan rumiyin kunjuk dumateng sedaya kemawon. Kadang tamu kakung miwah putri ngasak menika sampun keparang rawuh matur sembah nuwun. Pinarak riyen Mas dasari disiapkan dulu dari teman-teman papat songo campur sari nggih. Nika saderepun ngaturaken pambagya wilujeng rawuh kagem kadang tamu ingkang katampi kula rawuh ngaturaken pambagya wilujeng rawuh monggo sak sampunipun panjenengan jawat asta kula aturi enggal pinarak wonten sasana palenggahan kang sampun sumadya kula menangka sulih salira atur saking panjenenganipun keluarga agung Bapak Seni Ibu Rumini mereka hanamung saged ngaturaken matur gunging sembah ing panuwun atas rawuh panjenengan sedaya Bapak Ibu kadang tamu kakung miwah putri ngasak menika sampun keparang rawuh monggo-monggo wilujeng rawuh wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi rasa kang eca lan sing eca sakabare sapi Cepi satu lagu dulu monggo luka hati luka diri spesial untuk teman-teman kadang-kadang manten nggih nggih sangu mulih jelene ngono mau ya terus sembah nuwun monggo Syukur terus saja. Oh, karo sampean to, Mas? Ngewel lho. Oh, ya ora apa-apa, ngewel berarti sampean rong mam. Maju lho. Ya Mas, ya Mas. Ya ya. Oh ya sama. Ya sama. Sese. Sama. Nggih dimandan keparing mugi rahayu dumateng kamiyan. Nggih. Saken awak dama rumah mugi-mugi enggal meteng. Amin. Dumateng. Ya sama. Nggih. Nggih. Ayo. Urung-urung kok wis hehehe iki piye lho Mas sampean? Agak dungo mekel. Wah kemekel. Iya. Wis to aku urung ngangkat lagu hehehe. Kasih, aku tak mungkin melupakanmu. Ah ngapus sih? Ora rasido lek ora rasido. Ora percaya. Tapi aku butuh biaya. Terima kasih. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau tiada aku hingga diri. Cintaku juga pada dirimu tiada akan pernah berubah. Orang tuaku tak merelakan bila dirimu menjadi milikku. Uras cintaku padamu kasih Tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Terima kasih.
Ha. Sa. Bagus sekali lewat semuanya tangan di atas sekolah. Ya, tangan semua di atas ya. Bertahun-tahun diriku ku impikan, oh kekasih, luka hati, luka ini Di dalam baligai indah. Saudara siang itu pada bersih, tangan semua di atas bola. Hancur sudah harapanku, bagai debu yang berterbangan. Luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Maafkanlah kasih, aku tiada berdaya. Oh, cintaku padamu kasih akan pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Ora Asik. tangan di atas semuanya bola. Bertahun-tahun diriku ku impikan, oh kekasih, luka hati, luka Bersamamu di dalam baligai. asik. Awas. Hancur sudah harapanku, bagai debu dan dedendangan. Luka hati, luka diri, di mana akan ku anceli? Maafkanlah kasih, aku tiada berdaya. Oh, cintaku Padamu kasih tak akan pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa hati. Terima kasih ya Mas ya. Komandan mungkin Rahayu. Ya, bariki. Ya, monggo ya. Iya, Ya. siap. Dari undangan Oke. dari Bolomanten Nok Wengayu. Oke. Ikut juga meramaikan acara pada kesempatan Ya, alhamdulillah. siang hari ini. Matur sembah nuwun
kasir pesawat awis jemput pesawat awis monggo Bapak Pabiworo. Monggo, Pak. Dereng nggih nek dereng lanjut musik riyin terus sembah nuwun monggo saking sedaya kemawon kadang tamu kakung Miwah Putri Bapak Ibu ingkang sakmenika sampun keparang rawuh ngaturaken pambagya wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sekeca sakeparengipun monggo-monggo katuran pinarak wonten sasana pinarak ingkang sampun sumadya matur guging sembah panuwun monggo saking papat songo campur sari mereka kinanten gangsal widawati ingkang badhe kawula jumenengaken setunggal boko sabiji minangka atur pasugatan lelipur sawetawis kunjuk dumateng kadang tamu mligi atur mereka kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Seni Ibu Rumini Gotrah Gula Wangsa Sampurasun agung saking kadang tamu Bapak Ibu ingkang sampun kepareng kundur mereka ngaturaken pambagya wilujeng kundur matur sembah nuwun rawuhipun matur sembah nuwun gegaranipun mugi kundur panjenengan samarga-marga tansah pinaringan rahayu kalih sing rupi tolir ing sampikala satemah mangke saged kempal manunggal kalian putra wayah wonten dalemipun kiambak-kiambak amin kula minangka sulih salira atur saking panjenenganipun Bapak Seni Ibu Rumini menika hanamung saged ngaturaken matur gunging sembah ing panuwun atas rawuh panjenengan sedaya niki monggo dipun selingi mawi lelanggaman malih nggih mereka sinambi mratitisaken saking mempelai karon sih anggenipun badhe kepareng jemuk ing mangkinipun terus sembah nuwun monggo Raisa dulu oh Mbak monggo Mbak ngriki Mbak nah emang tak tawani dangdut oh dilek walat aku monggo Mbak Yu paring asma sinten no Mbak Ayu Mbak Reni mijil saking pundi no Ponorogo Pulung Ponorogo Pulung saking kalih sawu tebih Wah tebih Brangetan nih oh rodok ngetan nggih terus sembah nuwun monggo badhe ngaturaken tetembangan menapa wong ayu ingkang alusan rumiyin ingkang alusan rumiyin kemawon sinambi menika hangrantu jemukipun atmaja pinanganten karon sih ingkang sekedap malih badhe kababar mekaten atus sembah nuwun monggo wong ayu Reni sinten asmanipun nggih Reni niku lho Reni tok Reni Widya wah jen Reni Widya monggo pelok kados enok wong ayu leres tak enok iki padahal sepuh aku dibungkus paling juga iki ketok enom apa tuwa sinten kula istimewa tenan apa ora istimewa tuweke kaya ngono kuwi terima kasih ya Mas nggih monggo pangalembono sing sae lho nggih monggo kata-kata saking papat songo campur sari dados Iki makaryo kalian kata-kata saking PNT Profesional Audio. Terima kasih. Monggo, mawi bawa. Derek, mriki napa mriku? Mriku. Aku dhewe berarti. Nggih, monggo. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Kang Mas, yen urip bebrayan ki ora mandang bondo, ora mandang rupa, Kang. Prep. Tenan. Golek taun biyen. Saiki yo ndelok. Terus kepiye? Saiki yo ndelok tumpakmu apa? Ngono ta? Mertamu nyanggone cewek tumpakane 75 yo tidoni no. Ora. Lah numpak Honda Jazz ditawani kopi, teh napa susu. Saestu to, Mas, saestu. Amung ati pawit teko ora iki tane MC saking larise ki yo ngene iki lho. Boten Nggih saestu lho. Boten gandrung ya. Oke. Luput pisan kena pisan yen kena pisan tenan apa ora? kena Tenan. gampang luwe gampang
monggo gantosan. Yen angel hangil tan kena di numbas hayarta oh iya aku lek wong wadon kek kaya ngene sumantrene apik kaya ngene iki Pak umpama ijol-ijolan karo bojo aku tombo piro ya aja dirokne ritek jan ayu jenengan ki sae. Terima kasih ya Mas. Sae, Mbak Reni. Mbak Reni sae napa sae? Aja ndang to. Kok Mas aku ya nek wis saen-saen. Moga Mbak Reni dados tukang tetebangan. Hati-hati, nuwun, semonggo.
mimpilan mintuso Sampun pikantuk saspito saking Pambiworo. Mbok bilih setunggal tembang menika mangke sampun cekep kalajengaken jemukipun atmojo pinanganten karun sih. Semonggo Mbak Yureni. Matur gugih sembah eman nuwun wong ayu. Katuran pinarak rumiyin monggo